Siang hari langit biru cuaca cerah. Basa Jepange cuaca cerah kuwi terang glentang. Terang napa? Sepisan meneh terang napa? Siang hari langit biru cuacane terang glentang. Jenengan nitih sepeda motor, lampu teng sepeda motor pas diagem siang hari kan lampune ora penting-penting amat. Yo siang-siang padang ngapain ngurupno lampu. Ning senajan siang hari lampu teng sepeda motor patek penting, yo jenengan rasa mawi cilik ngati. Kemudian lampu kok njur malah diprutuli. Kenapa rasa mawi diprutuli? Kan senja akan datang, malam mulai petang, gelap mulai merayap. Disitulah lampu teng sepeda motor bakal ketok jebule nggo madangi dalan. Padha karo ganjarane kula jenengan. Ganjarane nitipaken putrane teng TPQ, ganjarane ngaji, ganjarane maca Quran, ganjarane salat, ganjarane golek rezeki halal, ganjarane apik karo tangga teparo, ganjaran sing diklumpuk-klumpuk kula jenengan sepisan, ganjarane ora ketok. Yang kedua, ganjaran dikumpulaken ning alam dunya ya ora penting-penting amat, ora iso nggo mbayari kreditan motor, ora iso kanggo nyalon P3K, ora bisa kanggo nyalon lurah. Ning senajan ganjaran sing dikumpulaken ra ketok tujuane nggih napa, aja cilik ngati. Kan senja kehidupan akan datang. Nggih niku sing diwastani mati. Fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso ora iso diundur, ora iso dijokno senajan namung sesaat. Jebule nek wis terlanjur ketakanan pati, tekone ra disangka-sangka, ra dinyono-nyono. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri, bisa. Oh, utawi kula keri jenengan duluan, monggo. Ya kan wis tak walik miki. Jebule nek wis terlanjur ketekanan pati, Pak. Kira kena dijokno ra kena diundur lah teng mriku. Tujuane lampu alias ganjarane kula jenengan bakalan ketok. Mula sederenge lanjut arep takon meneh, Bu. Wau kula ngaji kan ngantos jam pinten nggih? Jam 12. Masya Allah, sedurunge nganti jam 12 kula wau nampi titipan amanah saking panitia pilih TPQ kita, TPQ Al Munawir. Alhamdulillah sudah mencetak santri-santri yang luar biasa. Tepuk tangan sik kangge TPQ kita. Sing keplok utange lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange paling akeh. Ya moga-moga rezekine sing paling barokah. Ngapunten niki TPQ kita Al Munawir senajan teng dusun teng pelosok ngeten niki ternyata selalu kathah santri ingkang daftar. Pramila bangunane mesti kurang-kurang terus sing akhire sak menika tesi dalam proses pembangunan ugi kemaslahatan perawatan TPQ Al Munawir. Dados ngapunten menawi jenengan rawuh teng mriki sesarengan kula diajak sedekah kangge pembangunan TPQ Al Munawir, kinten-kinten panjenengan ikhlas mboten? Masya Allah, menawi ikhlas berarti ibu-ibu saking dalam nggih sangu arta. Masya Allah, disangoni bapake napa sangu dhewe? Sangu dhewe. Ya Allah, mesake sangu dhewe. Ora sangu dhewe piye jenengan sing nyekel duite? Ora sangu dhewe, mangke diajak sedekah. Saya minta panitia yang bertugas ngideraken kotak infak, bawa kotak infak satu teng panggung mriki. Kotak infak yang lain ampun kesusu, monggo panitia yang bertugas. Niki arep ditarik infak sak niki apa tahun depan? Masa niki monggo Mas panitia satu kotak infak naik dulu teng panggung. Akan saya mulai dari mumpuni. Mengko nek mumpuni ora melu sedekah tersiar kabar jare mantune Ki Usman ki Jarkoni
iso ngajar ora iso nglakoni kan repot. Dadi dimulai dulu dari saya mumpuni. Kali nunggu satu kotak infak niki yang akan nyemplungaken duite niku asistene Nyong. Walaupun asistene Nyong sing nyemplungno duite, tapi kan duite Nyong. Ya tak wae ngerti sik ben ora salah paham. Lah samang kaya wong Temanggung tenanan samang. Wis resmi dadi mantune Ki Usman samang melu ngrogo dompet. Sing ora ngasta dompet utang dhisik karo sebelahe. Ngesuk gampang sarutangi. Monggo dirogoh. Dirogoh dompete. Akan saya arahkan rogohlah duit sing paling sae. Duit sae dudu abang, dudu biru, dudu ijo. Duit sae niku Mas Tatoktum sesuai kemampuan. Sing kirane sugih lek sedako ya umume wong sugih. Tumpakane PCI karo motore Nmax. Gelange selengen nganti tekan kelek. Ali-aline sekeong-keong, gelange ya Allah nganti tekan kelek kuwi tenanan ya Allah. Ali-aline sak keong-keong. Kalunge dawane tekan wudel, kok masa sedekah mung 2000. Kan isin karo wudele. 2000 disolasi meneh. Ya duit tetap duit munine tapi Mas Tatoktum sesuai kemampuan. Uangnya udah dipegang, sudah artone pun dicepeng, sampune pun dicepeng, duitnya diangkat ke atas. Tak absen 10.000 5.000 lumayan diangkat duitnya 10.000 5.000 10 20.000 matur nuwun sing digegem 2.000 ora apa-apa Mas Tatoktum sesuai kemampuan pun diangkat artone Mbak sampun tempelaken teng lati teng bibir. Orang nggo dikunyah dilantari donga. Ya Allah, lantaran sedekah niki muga-muga kula sakeluargi sehat walafiat. Anake kula saleh salehah. Keluargane kula adem ayem tentrem. Usahane lancar barokah. Anake kula pinter ngaji, do manut karo wong tuwa, diguyub rukuni tangga teparo. Artone dicemplungaken. Ngaten nggih. Sing duwe penyakit ya ngucap ya Allah lantaran sedekah niki muga-muga penyakite kula ndang diangkat, kula ndang diparingi sehat, ikhtiare kula ndadosaken syafaat dicemplungaken artone. Ngaten nggih Bu nggih. Monggo niki Mbak. Nggih, niku asistene Nyong sing nyemplungno. Jebule ngenteni dikira arep nambahi meleh. Niku asistene Nyong sing nyemplungaken. Monggo kotak infake pun siap sedaya. Sampun. Monggo kotak infake kali muter diiringi grup Robana isara sebab ana pasulayan langit karo bumi aduh tamenangan nanging langit ora wani karo bumi mergo bumi Kanjeng Nabi Allah
niki mah pancen sound sistemnya luar biasa. Wong kula teng mriki mawon mireng sound sistemnya man walah serune ora patut apa malik jenengan ya iso ora apa-apa sawer kabeh. Niki yang pertama kangge grup kosidahnya monggo. Wah rebanane kosidah luar biasa. Saya sawer niki Mas nggih jenengan Mas monggo. Nggih sound sistemnya walah niku volumene ra dialitaken sekedhik saged mboten niku. Saged nggih sami-sami. Heeh ya Allah. Lek ngucapke matur nuwun pinter. Matur nuwun rasa repot-repot tapi ditampi. Namung nggih tumbas petukon rokok nggih Mas nggih. Karena ngapunten ingkang kathah, sound system menika sangat-sangat penting tenggene lokasi pengajian. Lah nek sound system kok disewa teng hajatan, biasane bayaran niku full. Leres nggih? Nek sound system disewa teng hajatan bayarane full. Tapi nek teng pengajian, biasane sing kagungan sound system malah ngucap ya wis ora apa-apa lah. Iki iso dinego kok nek nggo pengajian. Leres nggih? Tepuk tangan sik nggo sound systeme. Saestu niku ting pundi-pundi. Tenang mawon Mas, niku diwastani hadise tenggene Kanjeng Nabi ikhfaus shadaqah. Sedekah diam-diam yang masyarakat terkadang nggak tahu. Ngertine ya terima beres ngaji nanggap mumpuni kosidahe apik sound system jos padahal bayarane mung separo. Nggih, bayarane mung separo, separone mali biasane ngalap barokah kali masyarakat lan Mbah Yai. Mugi-mugi sound sistemnya tambah laris, rezekine murah berkah barokah Allahumma. Sing duwe usaha dekore sound sisteme kabeh muga-muga digampilake lek golek maisha amin Allahumma. Kanthi sedekah panjenengan sesarengan kangge sak mangke pembangunan TPQ Al Munawir Gusti Allah sampun janji in ahsantum li anfusikum, wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae Allahumma. Hari ini panjenengan sedekah arupi yatra duit arta, make Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan tidak berbentuk arta malih tapi digantos oleh Gusti Allah bentuke badane sehat, sehate wal afiyah, putra-putri soleh solihah, keluargane adem ayem tentrem, usahane lancar, karirnya bagus, diguyub rukuni tangga. Niku ganti saking panjenengan sedekah kangge nolak bala narik rizki kang beto manfaat maslahat Allahumma. Oh, rati grimis. Boten. One wis nada temanggung. One wis temanggung iku. Ya wong setahun 8 wulan. Niki kok radi kremun-kremun dados ngapunten kirane kok mangke Jawa sing asta payung-payunge diagem, kirane kok mboten ngasta payung silakan panjenengan mados lokasi ingkang sekeco tapi ya sak keco-kecane amargi niki lek ngaji persis ning nggone penggokan. Dados lek bangun tarup niku ya rada angel. Dados ngapunten ingkang kathah kirane ora ngasta payung ora ana panggonan sing kangge berteduh kondur mawon mboten napa-napa kula malah seneng. Mengko aku njur melu mengintili mulih ngono. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Nggih khususnya sing sami Bato Putra Alit niki mulai kali persiapan kadose teng sebelah tarupipun Pak Lurah Pak Yai tesi wonten lokasi ingkang radi sekeco sumangga mangke menyesuaikan ngaten nggih Bu nggih. Sederenge udan tenanan ngajine dilanjut. Ngaji kuwi ganjaran sing paling gede ning senajan ngaji ganjaran gede ya lek ngaji ora samawi pilah-pilih. Lek ngaos ngaji justru nek karo kiyaine kampung piyambak ayo do ngaji sing tenanan. Nek ngajine mumpuni niki ngaji bungkusan ben lek ngaji menarik, tapi nek kiai kampung niku kagungan sifat asyhadur ruh. Kula ulang, kiai kampung niku statusnya asyhadur ruh, sekali ndonga dungane paling caket karo Gusti Allah. Sebab nopo? Kiai kampung mucal ngaos mboten nonton rasa pamrih. Pamrih kiai kampung mucal ngaos namung setunggal, masjide tetep kagem salat jamaah, anak-anak di desa tetep ngaji teng TPQ teng madrasah.
ibu-ibu masyarakat nggih tetep ngaji rutinan kanthi istiqomah. Mula Kiai Kampung Mucal Ngaos mboten kepingin terkenal, mboten kepingin viral, mboten kepingin FYP ning TikTok. Tanglet niku kali Mbak Ki Abdul Jalil, mboten kepingin Mucal Ngaos diliput ning YouTube, mboten kepingin derek lomba dai nang Indosingar. Kiai Kampung niku Mucal Ngaos mboten nonton rasa pamrih, ora kepingin mlebu TV, ora kepingin ngajine ben dadi wong terkenal. Tanglet niku kali Mbak Ki Abdul Jalil, Mucal Ngaos ora kepingin numpak mobil Pajero anu ra duwe. Dudu lagi ngece. Justru karena Kiai Kampung menghindari hingar-bingar dunia, hidup dengan kesederhanaan. Orang nono Kiai Kampung rebutan tambang, orang nono Kiai Kampung rebutan jabatan. Niku sing marake Kiai Kampung sekali dungane paling caket karo Gusti Allah. Mula jodoh nyepelekke karo Kiai Kampung. Justru Kiai Kampung niku tombak utama ning masyarakat. Nyatane kita ngerti dongane wudu mergo Kiai Kampung, nggih mboten? Apal turutan ngerti huruf hijaiyah sebab Kiai Kampung, leres. Ngerti urutane salat, ngerti syariate agama, sampai sing nyolati jenazah ning dusun ya Kiai Kampung. Mula aja nyepeleke karo Kiai Kampung, mergo ora ana rasa pamrih. Kiai Kampung sekali dungane paling caket karo Gusti. Kula kali Mbah Kiai Jalil amplope gedhe amplope mumpuni, tapi masalah ampuh donga lebih ampuh dongane Mbah Kiai Abdul Jalil ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan sik. Is gede tuh dadak diperintah keprok barangan ngono kuwi. Kenapa kok dongane luwih ampuh Mbah Kiai Abdul Jalil ketimbang dongane mumpuni? Dongane kula rapate ampuh. Oh niki mumpuni lambene lek ceramah sering arep-arep amplop. Niki sing marake dongane kula ampuh. Mula dengan acara akhirus sanah teng bulan Syakban niki didongake kiai-kiai guru-guru kula jenengan mugi-mugi diparingi sehat panjang yuswa ingkang manfaat barokah, kita keluberan ngilmune bejo mulya donya akhirate. Amin Allahumma. Sayati zamanun ta'allumul ilmi ka jihadi fi sabilillah. Ngaji teng zaman akhir niki diwastani jihad, berjuang teng dalane Gusti. Sebab ngaji kuwi ngatur jiwa dandani ati. Mula tenggene kitab Al-Ihya Ulumuddin Imam Al-Ghazali ngendikaaken la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesih ono asune. Maaf kula ngucap asu tidak dalam rangka lagi ngomong kasar. Umpamane kok terlalu kasar kula ngucap asu maknani dawuh Imam Al-Ghazali, basa aluse asu cara Telaga Pucang niki napa Bu? Segawon. Kok sego kucing ki piye to? Segawon kok dadi sego kucing. Segawon nek mbasake teng lare alit nggih baung ngaten nggih utawi guguk ngaten. Nek basa Indonesiane kuwi anjing, nek cara nggen kula Cilacap dog. Wong Cilacap kan orang barat. Dog nek cara basa Jepang kirek. Basa Jepang. Jebule Imam Al-Ghazali ndawuhaken teng Ihya Ulumuddin pilih la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku ono asune. Maaf, itu bukan makna lafdi, tapi niku makna maknawi. Ternyata rumah sing dimaksud kali Imam Al-Ghazali dudu rumah bentuk bangunan omah,
Tapi rumah sing dimaksud karo Imam Al-Ghazali geniku atine menungso manaeh kula jenengan. Ternyata malaikat rahmat tidak akan masuk marang atine menungso kalamun atine menungso tesi ono najis asune. Ngapunten, sak najis-najise asu, jangankan air liurnya. Halo. Maaf nggih, sak najis-najise asu, jangankan air liurnya, jangankan dagingnya, wulune tok niku wis mengandung najis, wulu asu. Tapi sak najis-najise asu niku tesi bisa disuceni. Sak najis-najise asu tesi bisa dibersih. Nganggo nopo? Nganggo 7 basuhan air yang salah satunya dicampur tanah. Dianjurkan lek nyampur tanah tidak di basuhan yang terakhir kepitu, tapi diantara basuhan pertama sampai ke-6. Berarti sak najis-najise asu esi bisa disuceni, tapi najise atine menungso arep karo apa lek nyuceni? Napa najise atine menungso? Sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedek, kuminter, kementus, sumugih, kumayu, kumaka, pelit, medit, betitil, bakhil, kikir, kucren, jelantir, kaya pil, kudanil. Tepuk tangan sik. Ki ngomong ngono kuwi ngracike angel. Telung dina telung wengi lek ngapalke nganti ora merem kuwi. Najise asu esi bisa disuceni, tapi najis atine menungso kan paling angel lek nyuceni karo apa jajal. Mula ngaji ngatur jiwa ndandani ati. Mula nek ana wong ngaji nderek ngaos kok jenengan rasane ngantuk tenan lah, lek ngaji tenanan berarti kuwi. Soale nek ngaji kok ora ngantuki berarti kecampur hiburan. Kaya ngene iki kiai bungkusan iki. Dadi ora ngantuki. Tapi nek jenengan kok ngaos kali Mbak Ki Abdul Jalil ngantuk, lah ki ngaji sing tenanan kuwi. Senajan yo ngapunten setane ora mung nyebaraken tepung teng netrane jenengan. Nek ana wong ngaji apa melih ngaji rutinan karo Mbak Ki Abdul Jalil, setane teko maring tengah-tengah jamaah, setane nyebaraken paku ning palungguhane jenengan. Itulah kenapa wong ngaji rasane obah mawon. Sing sukune slonjorno, gubet kanan, geol kiri, tekuk mburi, slonjor ke meneh. Kegudo setan jenengan. Ning ora masalah wong pancen ganjarane gede wong ngaji kuwi. Mula ya setane lek nggodho tenanan banget. Karena ternyata ngaji ngilangi nafsu nang jero ati. Ngaji niku adalah nyuceni ati saka najis-najis, pantes mawon. Nek hari ini ngajine niku dalam rangka karo nyaur utang Rojab wingi. Jebule ternyata Rojab ya kepengin nanggap mumpuni barang kala wingi. Tanggene Telaga Pucang, tapi kebagiane Syakban dados wau Mbah Yai ngendikaaken niki kalih nyaur utang bulan Rajab. Ora mung akhirus sana. Mula wau pas ngideraken kotak infak keliling, kula niku mundhut donga kali panjenengan sesarengan yang sairnya kula mboten ngarang. Saire niku dipundhut saking kitab Durratun Nasihin. Jebule Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niku ramung nampi dawuh salat, tapi dalam rangka ngilangaken sifat sombonge langit karo bumi. Karena waktu niku langit karo bumi lagi ana pasulayan. Napa niku pasulayan? Pasulayan niku padu. Padu ki cara Telaga Pucang apa? What? Kerah. Terima kasih Pak Dalang. Dalang niki. Yes, mung disebut jenengan maknyes. Langsung mak perinding ngono kuwi. Ya Allah. Ora iso turu. Ya kok iso. Jenengan tak undang dalang-dalang niku kan werna-werna. Ana dalang sing ngudal piwulang, ana sing dalang keributan.
kok pas. Ngaji kok modele sikut-sikutan ngene iki modele ya Allah. Oh ya Allah, tepuk tangan sih. Pantes wingi mandan ribut lek ngumpulke dana kanggo mumpuni. Jare beliau adalah dalang sing melu ribut ngumpulke dana nanggap mumpuni. Panci leres Pak nek mantan preman. Kok pas? Pas barang. Mantan preman. Tenang Pak, lebih baik mantan preman ketimbang mantan kiai. Biasanya nek mantan preman tobat sekali tobatnya tenanan banget. Saestu niku wonten crios ngeten iki. Ya Allah brebes milih jenengan. Pokoke jan terngiang-ngiang. Omongane mumpuni napa-napa sing terngiang-ngiang. Ngaten niku. Siap begini Bapak, yang namanya hidayah, petunjuk utawi pituduh niku namung kagungane Gusti Allah. Ngapunten, Kanjeng Nabi niku mboten kagungan hidayah Pak. Pamane Kanjeng Nabi Abu Jahal Abu Lahab kurang sedulur apa karo Kanjeng Nabi umpamane Kanjeng Nabi. Ning pamane Kanjeng Nabi Abu Jahal Abu Lahab tetep dadi wong brutal, dadi wong brengkel, di preman. Ora mung preman, Abu Jahal Abu Lahab niku ya preman, ora gelem ngibadah, ora gelem tobat, rada kasar wis bajingan tengik nemen. Maaf wis bajingan ketambahan tengik kowe. Sekadaluarsa niku Pak. Ning ternyata hidayah niku namung kagungane Gusti Allah. Pilih Kanjeng Nabi wis ngelingaken pamane, tetep pamane niku mati pun dalam keadaan kafir niku Abu Jahal Abu Lahab. Tapi ternyata jenenge hidayah niku namung kagungane Gusti Allah. Ana wong mung gara-gara nderek pengajian tapi kok manahe njur luluh sampai brebes mili, sing wone blas ora tau salat kok gari tindak teng masjid ya ora ngerti, padahal awake ya kebak tato. Lengan kanan tatone gambar tekek, lengan kiri tatone gambar kadal, diadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar buaya, ngisor weteng tatone gambar ula, ndasene ngisor kloget-kloget. Ulane sing kloget-kloget ngaji kok pikirane rono-rono jenengan ki ngeres. Ning sekali dipun paringi hidayah oleh Gusti Allah pun tansah dituntun pengajian urun paling akeh. Wala mantep, remanggut-manggut. Senajan sarunge sakniki teh si cemantel. Oh kados niku. Ning maksude niku sing cemantel iman takwane. Amin Allahumma. Berarti hari ini nanggap mumpuni orang mung wali santri tok ya Allah. Jebule mantan preman melu urunan, tepuk tangan sik. Top Pak. Ya wis muga-muga kaparingan hidayah. Dalam. Oh iya bapak jenengan. Oh nderek ngaji melu bangga. Pantesan kawi tahun jenengan ngadeg ya kuat ning kono ya. Jebule lagi ngenten-ngenteni posisi sing tepat. Dilala ya tepat banget niki ya Allah. Oh ya lurus ya. Pantesan jering nganti tekan mengko bengi ora iso turu niki. Terngiang-ngiang kelingan mumpuni. Muga-muga barokah kabeh Allahumma. Amin Allahumma. Sing penting nek wis tobat tobate tenanan, aja tobat sambel. Diriwayataken kados niki, Bu. Niki ngajine sampai jam 12 tenanan. Kok udan niki soale Moga-moga mantole diagem, ngasta payung ya payunge diagem. Niki kadosipun namung kremun kemawon insyaallah. Umpamane grimis nggih namung sekedap makin njur insyaallah ngajine dumugi purna kanthi slamet wilujeng alhamdulillah. Nggih, mboten usah mawi diring rebana, qasidah istirahat, kita sholawatun min nggih Bu nggih. Kersane nambah berkah niki Jawa. Shollu ala Nabi Muhammad.
Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika. Allah ya Nabi alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika. Anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahu suduri. Allah ya Nabi alaika, ya Habib salam alaika, sholawat ya Habibi ya Muhammad, ya arusal ghafiqaini, ya muayyad ya mumajjad, ya imam al-qiblataini. Allah ya Nabi ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika. Anta syamsun anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahu suduri. Allah ya Nabi ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaik. Shollu ala Nabi Muhammad. Sing kenging toyane krimis, insyaallah sedaya penyakitnya diangkat kali Gusti Allah. Krimis dinten menika andadosaken tanah kita tambah subur, masyarakatnya tambah makmur, kita dijauhkan dari wabah musibah, dijauhkan dari malapetaka, dijauhkan dari mara bahaya, dijauhkan dari segala macam bencana, selamat dunia akhiratnya Allahumma. Malah kula dados weruh niki ana tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah, ana kloso munggah sirah. Ora apa-apa, ki tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah. Ki ana dalile kuwi, wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Dadi menungso aja seneng nyepelekno barang sepele, karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita saka barang sepele. Bukti nyata niku kloso plastik dituku regine gangsal 1000 nggih Bu nggih. Lah dituku regine 5.000 kok mung arep dijagongi, dibokongi karo dintuti sekalian. Ketoke kok nista tenan. Dituku kok mung arep dijagongi karo dibokongi pisan. Tapi bareng udan bekas bokong kok malah munggah sirah. Berarti kuwi klosone kajenan napa mboten?
Klasane mulya napa mboten? Klasane mulya, wong nyatane wone dibokongi kok malah dipunding-punding, diangkat ning ndhure mustaka. Artinya sengit karo wong aja berlebihan, karena mesti sewaktu-waktu butuh karo wong sing disengit kuwi mau. Betul? Leres. Kaya kloso niku jenenge nek sengit karo wong ya Allah, nek kadung benci niku ya Allah wis ora kena diobati. Kadang-kadang saking sengite wegah aku ngambah terase omah. Mbok nganti tekan pecat mati piye carane wegah aku ketemu karo wonge. Boro-boro ketemu weruh wajahe tok wegah aku ora sudi ngono kuwi. Sampai-sampai saking bencine karo wong, kadang-kadang anak kepelu-pelu. Janji kowe kok pernah dolan ning omahe, ora tak anggap anak meneh kowe. Nek kadung sengit kadung benci ya Allah mung gara-gara warisan. Karo sedulur kandung kok nganti ra takon-takonan. Mati lampu, mati listrik. Ya Allah luar biasa, wis tambah syahdu nek ngene iki. Wis kudanan payungan karo kloso mati lampu. Lengkap sudah. Lah niki kok lampune kula tok sing ora mati. Oh, berarti niki sesuai amal dan perbuatan. Ora. Niki mergo ana genset ana solare ya Pak ya. Ya wis lah niki lek ngaji ben kersane tambah syahdu. Pokoke ngeten, sing beto putra alit kok udane mangke umpamane rada deres panjenengan mados lokasi kang sekeco ngaten nggih. Nanging panci nggih pun musim Jawa nggih panjenengan kedah nderek bersyukur kanthi wontene udan dinten menika. Mudah-mudahan saestu andadosaken berkah. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Lamun menungsa dicukup lawan kesenengan lan kemewahan, uripe sarwa kecukupan, kepinginane keturutan. Dheweke ngomong kanthi gampang, iki kanugrahaning pangeran. Dheweke ngomong kanthi gampang, iki kanugrahaning pangeran. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawasalna bismillah wa bilhadi Rasulillah wa kulli mujahidillah di alil anu ngapunten nggih, senajan wis disawer pripun malih Pak jan saestu mesake wis kudanan talingane berbegen. Dados niki lek selawatan sawetawis mboten diiringi mboten napa-napa. Kadar jenengan wis nampa saweran aman kok Mas. Insyaallah tetep ora mangan gaji buta ora, aman. Niki tak solo mawon ora samawi diiringi makin jenengan sing ngiringi kula nggih Bu nggih. Kenapa miki dadi lali? Nanging menawa manungsa dicoba uripe rekoso, dheweke njur padha kandha carene Allah ora tresna. Anggepe dongane ora pernah dikabulne. Menawa suke do syukura, menawa melarat do sabar. Menawa suke do syukura, menawa melarat do sabar. Selawat salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bilhadi
Sallu ala Nabi Muhammad. Sekedap nyuwun bantuan. Panitiane aman iki aman Mas. Gerak cepat gerak cekap. Iya. Ngene ana wong mlayu aku deg-degan soale. Nggih aman. Oh ya siap ngono sing nyambut gawe aku ya tetep nglanjutake lek nyambut gawe lek ngaji ya kemulan barang ya Bu ya. Apik tenan. Kula ndelok jenengan kaya ning dhuwur kasur Bu ya. Mergo ngertose wau mangkat namung ngadem, ora sangu jaket sangune kemul. Dados jenengan lek ngaji karo kemulan ngono kuwi ya Mbak ya. Sapilah tenanan niki ya kreatif barangan, ora mung Aladin tok sing mabur nganggo kloso. Jenengan ya melu mabur nganggo kloso wis muga-muga berkah kabeh Allahumma. Kali lanjut ngajine nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Langit karo bumi niku padha pasulayan. Pasulayan niku kerah. Iki mau gara-gara bapake ngucap kerah ngene iki. Lagi kerah langit karo bumi gara-garane langit ki ngucap ngene karo bumi. Mi bumi. Deloken aku ki. Aku langit karo samang, kowe jelas esi luwih mulya aku mi bumi. Soale apa? Aku langit ki manggone ning dhuwur. Wis manggon nang dhuwur ngadeg nyekel mik meneh. Wah aku ki mulya mergo aku ki manggon ning dhuwur. Aku kepanggonan srengenge. Wulan lintang malaikat panggone ning nggonku. Sampai-sampai aku kepanggonan Baitul Makmur. Apa ki Baitul Makmur? Ka'bah para malaikat. Dadi nek malaikat arep thaaf ora mau dadak mudhun nyang bumi. Tapi wis ana Ka'bah dhewe jenenge Baitul Makmur. Wis lengkap kemuliaane aku lek dadi langit. Terus samang iki ning ngisor rasa macam-macam karo aku. Kok jenengan malah melu jengkel aja nesu. Niki kan langit, lagi cerita ngono kuwi karo bumi. Bumi jawab, ngit. Ngit langit. Ngit. Tak wae ngerti ya. Pancen bener samang karo aku ya luwih mulya samang sing manggon ning dhuwur. Ning padha-padha samang manggon ning dhuwur sampean durung mesti duwe apa sing tak duweni ning aku. Aku pancen bumi manggone ning ngisor. Tapi aku ki kepanggonan macem-macem anane isenane bumi. Gunung manggone ning nggonku. Kawit Gunung Merbabu, Merapi, Mertua manggone ning nggonku. Ning gone Temanggung ana sapa? Ana jenenge Gunung Sindoro Sumbing. Tekan Banyumas, Pemalang, Brebes nganti tekan Tegal ana Gunung Mame. Ngertos Gunung Mame? Slamet kuwi ning endi-endi mesti diundangi Mame. Lah ning kono ki ana Gunung Mame. Gunung Mame manggone ning nggonku. Kuwi nembe gununge segara manggone ning nggenku. Apa sampeyan kepanggonan segara? Ora ngit. Nek segara manggone ning nggonmu delok-delok tumplek. Lagi segara manggone nang nggonku, manggone ning bumi ya segarane delok-delok sunang. Kuwi nembe segarane ana tumbuhan ana kewan manggone nang nggonku, kewan sing paling gede nganti kewan paling cilik manggone ning nggonku, tengu. Manggone ning nggonku. Sama ora ngerti tengu. Tak wae ngerti tengu kuwi sedulure kami tetep adine kemerki ponakane mrutu. Manggone ning nggonku. Menungso sing kahanane warna-warna, ana sing enom ana sing tuwa, ana sing nembe lair ana sing wis seda, sampai sing ayu sing gagah manggone ning nggonku kabeh. Kuwi nembe menungsane. Antak wae pirsa meleh siji meniki gonge iki. Sampean kepanggonan Baitul Makmur, malaikat tawaf nanggone sampean. Tapi aku ki menung bumi, senajan aku ki kepanggonan Ka'bah tempat mulya, aku kepanggonan menungso sing paling mulya sak ngalam jagat raya yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo jajal. Nek arep sampean adu-adu karo aku, luwih mulya sapa aku karo samang? Mulya aku. Wong aku kepanggonan menungso sing paling utama sak ngalam jagat raya. Bareng bumi matur ngaten niku, akhirnya langit mikir.
sewengi dek langit ora iso turu. Malah lek mapan turunan ki karo ndelok plafon. Akhirnya langit nangis. Langit apa, Bu? Ibu pernah meriksani langit nangis? Lah niki. Lah niki. Udan ki langit nangis. Sok tahu samang. Is pokoke langit nangis. Niki dudu udan kuwi langit nangis. Wong aku ya urung pernah weruh langit nangis modele kaya apa. Nek udan ki beda ceritane. Langit nangis nyuwun karo Gusti Allah supaya Kanjeng Nabi minggah ning ayunan. Sing akhire Kanjeng Nabi Isra wal Mi'raj niku tidak hanya nerima dawuh salat, tapi ternyata dalam rangka ben langit ora duwe sifat sombong meneh. Jebule saking critane langit karo bumi, wong sombong mesti uripe sengsara. Wong sombong mesti uripe rekoso. Wong pamer niku malah kualik-walik sing akhire Bapak Ibu. Pramila kanthi cerita langit karo bumi kula badhe jelasaken. Oh iya tes ribut mergo lagi nata bokong ya Bu ya. Bingung arep didokok pundi bokonge. Mergo lagi udan ngene iki grimise ya rada nemen. Ki kaya kayane nek udane kok awet persis kaya utange tanggane ya Bu ya. Ora masalah lah. Muga-muga senajan grimis ngeten iki panjenengan diparingi sehat walafiat. Justru badane tambah sehat Allahumma. Tanggene kitab namanya Riyadhus Shalihin, neraka karo swarga niku pernah obrol-obrolan, pernah dopokan. Dopokan niku omong-omongan. Dimulai saking neraka ngucap begini, swarga, aku saiki neraka isi kosong. Kenapa aku saiki isi kosong? Soalnya aku iki neraka sing manggone si padha urip ning alam dunya. Sehingga kula niki tesih lampune ora samawi dioncoraken teng kula padange tekan kene. Kula nek ora mawi dioncori lampu wis padang banget niki alhamdulillah. Jensek kuat, solare penuh. Terus niki insyaallah aman. Tapi ki lampu-lampu baterai ki cara kene apa to, Bu? Senter. Nah, senternya ampun dioncoraken teng rainya saya. Karena padangnya ki teng mriki pun padang banget soalnya sing liyane gelap. Ini ngomong-ngomong sekarang jam berapa sekarang? Jam 9. Oh, masih jam 9 ya. Ora maju-maju jame kene. Ojo apa jame kula sing bodol apa jame samang? Wis si jam 09. Tes si jam 09. Lah udane deres tenanan, Bu. Mados lokasi sing sekeco, monggo-monggo. Ibu ndi nggih? Barengan payungane barengan. Wis alhamdulillah dipun paringi jawah malik niki. Monggo-monggo kali mados lokasi sing sekeco. Payunge diasto. Sumangga. Niki kita nggih mboten teng masjid, menawi teng masjid sakjane ya radi saged kangge berteduh. Musala napa niki musala? Oh, musolane pun penuh. Ya karo disolawati panjenengan sedaya mados lokasi sing sakeca. Payunge diasto, mantole diagem. Jebule ora nggawa mantol wis klosone barang. Shallu ala Nabi Muhammad. Nggih kali mados lokasi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim sareng-sareng. Allahumma sholli ala sayyidina wa afiyatil wa nuril
wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sapa gede syukur bakal urip makmur, ati syukur ora dengki ora meri karo sedulur, nanging ati kang kufur karo tangga ora akur, ati kang kufur tumindak ngawur awon ing pitutur, wong ingkang takabur bakal peteng ana ing kubur. Shalawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Pingin duwe putra ingkang saleh salehah, wong tua ikhlas nafkah bersih lan taat ibadah, nanging kosok balike kok wong tua karepe dhewe gak dicukupi hak anake, laknat dunya akhirate. Dadi ya wong tua pelindung anglakoni kewajibane. Irfa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Shallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi Jawa dinten menika kangge seksi ngenjing tenggene akhirat, menika andadosaken kula panjenengan saged manjing tenggene swarga kanthi kumpul sesarengan kalian Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Allahumma niki udan diwastani wa nazzalna minas sama ima mubarakan. Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan nggawa barokah. Allahumma amin. Allahumma wonten adabipun Kanjeng Nabi menawi turun hujan, diantaranya kita derek berdoa. Salah satu doa sing gampil Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shayyiban nafi'an. Gampil dongane sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shayyiban nafi'an. Sepindah malih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shayyiban nafi'an. Artinya ya Allah dadosaken Jawa menika Jawa ingkang beto manfaat. Allahumma pancen menungso niki diwastani kataan ngersula, diparingi udan ngersula, diparingi panas yo ngersula. Giliran diparingi udan karo panas lek ngarani jare udan kethek.
sembarangan banget jenengan Bu mlayu ngono mlayu ngene aku ya bingung. Niki kula wau minggat jam 9:04 niki wis jam 10:30 berarti niki kok mati lampu udane wis mudhun berarti niki alarm. Napa Bu? Alarm. Kula ya arep ceramah ning kene kosong arep ceramah karo sapa? Oh jenengan do mlayu kabeh niki. Oh ya ketok kabeh. Ya pating cerongok barangan ki. Niki saestu alhamdulillah wau panci kula matur karo panitia. Kula minggah Gasik nggih Pak, nggih Mbak mumpuni. Insyaallah jenengan make minggah jam 09.00 tenanan pancen. Wau kula sampun ditawari dahar, monggo Mbak mumpuni ngerahapi bancaane tiang kandangan. Kalau nggih alhamdulillah ning pancen karena nek ndalu sakniki kula radi ngirangi lek mam. Soale napa niki lagi mekar-mekare. Ora mung kembange tok sak mumpunine iki mekar. Ya ora mekar rong dina-dina dikeramasi kok ya ora mekar. Lah wis keramas ki udan sekalian. Wis tambah mekare, maka alhamdulillah senajan niki kok dipun paringi Jawa ya plus mati lampu barangan tapi saestu niki warga masyarakat Telaga Pucang Utara matur nuwun sedekahane panjenengan niki nunggu ngaji cuman 2 bulan. Pinten Bu? 2 bulan. 2 bulan tok niki lek nanggap mumpuni. Soale napa jujur mawon kula niku sakniki kathah dikosongi wekdal nggih istirahat bareng dadi bojone Aa Fitrah. Kula niku duwe cita-cita pingin duwe anak 12 jumlahe. Sehingga pancen kathah ngasone tapi ternyata kalau semanten ketua panitia tindak rawuh tanggene dalem mara sepuh kula. Antuke ngendikan ngeten nun sewu Mbak mumpuni niku dereng nate ngaos wonten ing gene Telaga Pucang. Ngapunten lah kula niki diparingi wekdal sak selane Mbak mumpuni. Nggih monggo matur mawon kali manajemen. Akhire tiang mriki lek nanggap mumpuni niku pakai orang dalam. Lek ngendikan nun sewu lah niki Mbak mumpuni diselake ngaji ning Telaga Pucang. Nek mara sepuh pun sering nang mriki. Sekali-kali Mbak mumpuni akhirnya ya pripun ya Pak tak tanglet karo Mbak mumpuni purun napa mboten. Mbak mumpuni kata ngasone sing akhire panci ya wis lah rapopo sekali-kali ngaji ning gone Telaga Pucang mesake wis ning nggon perbatasan mati lampu udan. Sing akhir alhamdulillah saking warga Telaga Pucang Utara sampun urunan nanggap mumpuni dalu niki wis alhamdulillah kaleksanan. Tepuk tangan sik nggo panitiane matur nuwun. Sampai mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitiane tansah semangat jebule seragamnya anyar-anyar. Kawit tahu jenengan teng mriku ora ketok jebule bareng mati lampu malah dadi ketok jenengan mergo seragame mak kelop-kelop niku masyaallah. Matur nuwun jenengan pun menggelontorkan dana kanthi pengajian dinten menika. Sing terpenting wau kotak infake sampun mubeng dalam rangka kagem kemaslahatan TPQ Al Munawir. Mudah-mudahan warga Telaga Pucang Utara sedaya ingkang rawuh kanthi mriki dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparan sehat panjang yuswa ingkang manfaat barokah, kaparan dzurriyyah sholih sholihah, dijauhkan dari wabah musibah, jadi masyarakat sing ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnal khotimah. Amin Allahumma. Ampun kondur sakwetawis Mbah Yai dipun paringi payung Pak Pansel sekedap supados minggah teng panggung mimpin doa. Ngapunten kersane Mbah Kyai derek amberkahi doa pengosan dinten menika. Kula dereng mantun mimpin doa. Monggo sak mangke doa dipun imami kalian Mbah Kyai. Ngapunten Mbah Yai kagem derek amberkahi doa sumangga. Saking kawula ingkang kaping sepisan Pak Lurah matur nuwun Pak Lurah telah mendukung kegiatan pengajian warga
Pucak Telaga Pucang Utara lan matur mbanul sangat panjenengan ingkang sampun rawuh wonten menika majelis senajan jawah monggo Yai nyuwun dipun berkahi doa sumangga Yai saking kawula sedaya kelepatan nyuwun papunten sak tibare doa mugi-mugi panjenengan kondur kanthi lujeng widodо lir kali saking sambe kala menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis amin Allahumma usiku wa nafsi bitaqullah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.